neko-neko. Kometi karo sapa to sing tau rukun? Meskipun seperti itu paling tidak kalau Intern. Mbak Probo aku tepang sampean namun dan. Kaya ta, aku ki jangan hanya mendengarkan dari satu pihak. Kudu tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalem sini apa to? Wis to. Percaya karo aku sing ngalami kan ya. Sing to, dari nang kene. Kowe rasa Syukur. Tane yo. Bu mi bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Iso. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, derekaken Gusti. Aku ngerti. Iki slendro kae mesti pilok. Pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Sak Komeh. kae ya iso omong. Saged Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan keringete kancane. lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reoni. Leres menika. Petuk kanca lah. Lawas. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bidha sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek Lah kok ora omong lho kowe mau. lagi niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh Pak ya padha kanthi karaharjan. pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Warana punten, Pak. Iya. Kula kang sowan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Pokok goblok. Kula ndelok ketoprak apa ora? Enggak. Kowe ngerti apa ora iki? Kale contohno mlakune slendro lho. Der. Sembah. Anu jengkolku udinen. Ora apa-apa, bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totone to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guakan, sikilmu parakno rono. Salah piye? Sikil jek kanggo gua. Lho maksudku iki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah-ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Aku dhisik bingung kok. Lah kok bingung apa? Lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondro. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bukuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Oh, Niku malah. lak, Pak. Sun. Lah ya ora masalah to, teko kene dadi. iki. Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Rama aku ngene. tenan. Heeh, nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora?
Nyang apa to kok njajak ngono ki nyang apa aku malih. Sungkem kula Aku malih kunjung. isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cange. Bekuthuk mbiyahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah Lho, udah dhewe keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Lah, iya. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditangkap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi iki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak diacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane celoko-celok. judan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mpunan piantune. Gedhe. Lah Oh, kowe. alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Ah, umum. perhiasan 10 gram, Iki umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Oh, matsu. Pancen yo Pak Ogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Ogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sras-sran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan Wah, pernikahan? niki gak pengalaman. Sras-sran kan dijunjung, diwehke, dilungke. Niki mboten usah diangkat, Lah terus, remote. Jadi cukup di remote saja. wo cetot. Ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa Mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Ogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, wangel lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno, tutukno. Betul. Hmm. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa kuwi? Komatsu. Komatsu. Nggih, Ono artine kuwi. ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan Ah. bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Komatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu kompak sampai mati suami istri. Ngoten ya maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. nyapa? Kowe Ini iki- apa? Kenal apik. Lho, Kowe iki Bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Maksudnya Plek. tahu petuk. Kok Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu sak kala mangsa niki alat berat. Ah. Sok napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Heeh. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutahe diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa? Karepe apa? Met? Karepe untuk Ya. beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula
ketokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Ayo asli. Artine kena ngidhoka. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan iki suarane cetha. Ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Dalah, Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut itu. Piye to merek son donga. Maksudnya Artine tujuane asli kok kobuta kuwi lho, kobuta. Tujuane iki yo nek nganggo asli. Iki yo ben banter ngono tok. Asli. asli karepe ku lho, Mas. Karepe. Karepe. Iki Asli ku lho karepe, asli. bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku Donga. apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi Mas Yokuru tetep dadi. Mas Yokuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk. Nek mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Ya donga. Ka Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan hati. nek ka K itu yaitu nek bacok engko lho, Met. kawin cukup oh, Jarine nek rane Mojokerto ora Ora motokne. motokne. K. K. Siapa tadi mau? Kasiati. Pak Kasiadi. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok kudu nduk berpikir yang teko positif. kubota, teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lah nek Mosok enak ndongakno kok jeneng son. Lah malaikate kocluk bingung lho. lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan son tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek, ngono. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah, susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Ora, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga, sing donga, diomah. donga, Lah donga. kuwi entungane ngono. Lah tak dongakne nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik, Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lili. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi. Alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok nak ngeten iki Oh, pas ngono. nepaki. Ha iki enggak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nunggon meneng. Ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serpe. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedhe ku lagi dunyo iki roda to. Wah, lah aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak, badhe nambalke roda dunyo. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Kak, Mbak iya. Cangik coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane wis Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Metko Badhe met. nambalke roda dunyo. Maksudnya iki ngene lho, Metko met. Piye to, Bro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, Ah. culuk kucluk. Kowe nyawang aku. Heeh. Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pasti ku jenenge wong ki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Bare kok nyawang. Maksudnya ora sak sinawang kok kucluk.
Ya gelem. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah, ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip iki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki ra Salang sinalang wis disalang komen Lah kok iya. nesu iki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met. Ha, piye Aduh. piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Cocok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok tok. lho. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono, kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho. Gak. Sik kok teko mesum lho. Maksude sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met. Komet. Ya aja omong. Ben ora tukar padu, gak sah omong aman. Wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak usah omong. Iya toh. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak, Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, Sing mosok penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. padu. Cok, bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimik gampang. piye? Lho, apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lah mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nak gendong kan gak ning kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggrek ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah satu cukup satu kali. Peng pira to, Mas? Pindho. Nenan peng pira, Pak? Kowe iki Peng pira? kowe nggae contoh ya basa. Peng pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocar iso nglakoni. Sampeyan dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak biasok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia, di samping saya setia, ning yo ora payu ngono lho. Mula yo gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam- gowo. Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa? Lho, kan alat Alat salat, seperangkat alat salat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang jare kok- kudu eling Lho Mas kawin. Mas Waduh, kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cangi. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki ming siji mas kawin. Lah ya yo, Ora no Mas. perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyete-nyete. Gimana ta jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Gimana ta? Jam Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin. Heeh. Oh iya. Iya. Ini kok. Umpamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas, iku. Tak tapuk. Ora ki slendro dilungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. lah tenan kok. Pak Ogut tuh piyaine sembodo sugih juragan duwe warung. Heeh. Warung apa Mas? Warung makan?
Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo piye? Ya iya meh. Ah sapa ngerti komet pengen makan beton eser. Nah, itu lho beda menune dadi. Heeh. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah. Amin. Dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Amin. Saiki tak goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nandasari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng. Gawekno spot Raras Kawiryan. Yo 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 yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari mepet-mepet. Ngene kan kaya apik jalan-jalan budi. Kuwi nang apa to kowe iki? Dalam Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. ngono ki piye to? Lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. walah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran cek iki api-api aku kan saiki. Iku kan rada gede ta, Kek. Jol ngene iki loro ya apik ta sak cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kae odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak otot balik cilik malah ra urut tok. Ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan urune ngono. Biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngoten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso? kok iso terkenal Lho. gitu. Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah titil, percaya? bang setan iku lho nyun sewu lho, Mbak Cange, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah Ya, kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balik. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo lumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi iki. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok iki aja terus buka wirah. Selamat malam, Mbak Di- Nanda. Selamat Ah. malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat tinggi. Kebucuk. Be Mbak, ku Bekucuk. cuk bekucuk. be kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Mm-mm. Iki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong iki mbok dirayu sing apik. Tak rayu, Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Penimbang to, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Ya, malam hari ini Iya. kita harus Apa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Dro. Aduh. Aduh, lah kok mak grenjel. Alah iya kroso ki aku. Bisa mak tek. Kok Ya- malah dadak Ya dirayu nganggo apa ngono, Met? Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas kok. los iki. Kerajaan Nandasari. Budaya niki los iki. Anu, Kidung Manggala. Oh, gitu Manggala ya. Romi, Iya.
Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nak aku dadi omah kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala putra, Mancala putri. Nggih, Mancala putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Heeh. Ani. Ani. Lah kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi Oh, Ani. dadi Nek kira jegok boten Gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Wah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunan kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada- raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok Sapa sing mah. kowe udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya, jajan Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. ngono? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat? iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma karo Ani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur. Kayak delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelah tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan iki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan totone moto bece. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Ani. Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurang dia tahu. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma iki basa Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani? Pedas matamu. Aku i Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono kaya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas, ben Awake pas. gak kuwi rawan. Waduh, Kur. Roma.
Aku ndukur. Model. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelang saran, Cok. Tak dudang. Rumah aku gelang saran. ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, aku, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak kita di goblok ya. Yo, Kang Saran. Roma. Mana gang serangannya? Jadi Roma. Rumah ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Cok sarep lho. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Suruh kok sang teko sarep teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng ya. Ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bosnya blok goblok. Aspri. apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Menggok. Neng opo wani. Tekan ndi to iki? Ya sing penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nanda. Nek komet dados napa niki? Ajeng. Komet dadi ula. Ya. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku. Lah ya Ya komet awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Tapi ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Wah, campur Lari. sari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso becah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene, ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati ku ya. Sene seniku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oke. Harus. Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe, komet nyiarke lagune Ayo, Met. upama. Ki, kowe Pompong suarane apik. Komet kan Oke. suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak dadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kok kan guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki Balen ono, ya balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak D. Ogut.
Lah iki lho. Kokean guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono iki? MC dangdut itu harus keingguyu. Ning aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak ngono. penak apa-apa nek. Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilek. Gila nih. Aku. Lah anak wong MC kok dibuka. Alah paling lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Kamu sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik we? Umur 80. 80. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuwek gaul lho, tuwek gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga. Sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. apa mau MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Ini Bisa. malah gampang. Iso tenara. Yang penting tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge iku, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Oke tahu ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki Iya. ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jare Wali Songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso apa, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo, pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jane kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC kematian. Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kowe lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Buntute gitu. Enak ngene. Doa. Oke. Warga masyarakat bentuknya tepuran Joko Mojokerto Pak Ogun. Oke, terima kasih Nduk. Nanda Sari Pinarak Rumien, Mas Komet karo Mas Lindro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Terang dudung dan tak jelem. Tak kira. Tapi sinembang kok kayak Cahayu Sini. Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Mas. Raras Kawirian gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas Dadi kowe lek mek gur ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya, ayo. Kene Mbak Probo kene. diaturi munggah Iya. kene. Karo nang perkara. Ah, yo. Gubuk asmara. Terak kongkang. Kene Cahayu Perobor ini. Pas iki wonge Gabung gede, karo Mas. tak Komet karo tak Slendro. Ono Victor. Yayi saka Magetan. Ole. Sik. Op. Probor ini wis munggah, Komet senek Victor endi? Lah nggih. Tor Victor.
Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor Makanya- tak kon joget. Pun diparingi spot. Komet, sampean Enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Probor ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuh kok. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya, iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lah iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Mau seniman dalang Oh, kuwi. Klodro kaya ngatuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa to iki? Oh iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mak, Jarimu piyantune gedhe dhuwur. lho, nek Victor iku nek gathuke Mbak Probo. Probo iki biasane biayane. Probo kan piyantune ideal. Ah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu Ben jalan. joget Sik, dek. sik. bar siji. Iki Victor. Kowe Victor ah. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. ya Victor kan? Victor. Oh, Victor no. Wah. Victor, pikiran kotor. Bukan. Bukan Probo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Vic itu ku mencolot. Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong-ngomong apa? aku ya jaga. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogetnya apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa ngene iki? Lo jajal tung tung. Ah, aja percaya, Met. Lah, lah, lah. Joget sik, bar siji. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras kawiryan. Kupuk Asmara. Wah, rambutnya tuwa kok. Amit, amit, amit pasang tali mata bet. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal Joko aja bodoh. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Ayo. Iya iya. Ayo. Oh. Ya. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen nang golek Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono. Delok ning kono delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komen. Lho. Bubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno. Ya iya iya. Tanapa bantalatan kokoso bot abote kesamaran asmara bubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali kubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya-wangi Nganti. jagat rina cadekan sajroning ati Ho ah ho eh. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garwa
delok lho, kae wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Joget apik. Yo yo. Ayo, wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Apa sih kesurupan? Wong delok. Ya Piye apa? piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Cak. Apa cak? Apa kuwi? Sing bebak apa? Apa cak? Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho kelebihane luar biasa. Iki lho, Met, apik. Met, ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget, Mas ya kaya bal bekel. Lho, kok bal bekel to. Maksudnya kelincahannya, Iya. kelincahannya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. lagi ngene ya, Met yo. takonono. Selain nari, Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Lho, iki ora sepira, Mas. Urung Suara. Kalagur suara bedina iki nyuara lho. Nembang iso Nembang apik. suluk. Kalagur suluk bedina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk iso ora? Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. Semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh. 7. Semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apal, Met. Katok Ya lho. Kowe apal. iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pempes piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane Komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik ndi Ayo, karo Victor? Dajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo, Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Tes, mahasiswa pedal Semester pitu iki, semester pedal-pedah pitu. kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro, Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo, Met. tuh, tak tuh, dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probo ya. Ikuti suara saya. Oke, Bet. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung. Tenan lho, Met. Apa? Sini wong lho, Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 nanti saya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine kaya ondur-ondur. Kok gak Kok turundur? lho kan apik koreomu mak. Aja sini-sini wong lho, Met. Ekspresine apik. Aja sini-sini Ana wong. trimo sampean Lebih. Orjen, orjene halumrah gamelan coba sampean sapa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah, aku ra iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison. Maneng diloro ati. Diulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabu ini. Ayo. Aja nganti kalah. Ojo isi tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabu ini iki lho. Sek. Gurune, Maneng. Cek, Met. Apa bugele apa, Met? Baterai. Oh, baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng isun. Maneng
aja sini-sini aku lho, Met. Koetan Banyuwangi. Baik-baik ngalih iso. Iso. Ulon. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yoko lelaki, sing Morjen punya lelaki, Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Lagumu kok lagumu kok Lelaki tok sing bener. Iya to, Pak. lagumu kok anu apa? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong iki didikane Proborini kok Iya ya. latak-latak Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki. Rungane sik. Piye. Tapi ro ngono. Pinten, Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jerek siji kan kanggo wong telu to. Nyek kowe ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to lah. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngelis akot kok. Victor juga lelaki, Paruti Gareng juga Heeh, dhek ngerti lek aku lanang. Aku adus nginceng. Loh, Allah Akbar Allah. Cok malah Ya, komik kok ya. malah adan Kok ya. malah adan. Lah kok yo malah komat. Karepe versi religi. Religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Kok sik, Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene, Met. Aja sini-sini. Jaranan, Met. Sikilku lagi mari lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo neh. Dagelan larang. Nah, kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo, Met. Kene, Met. Victor. Apa enggak? Kon lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang kulo. komet kon kok mencelat. Komet iki gampang ngidekan nek ro cah cilik. Ayo, Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo, Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. Lho, jaranan ya, Pra. Oh jaranan. Loh, lek ape Trandundung. Oh yo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. ayo. Yo. Sedul Jalanan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Sedul jalanan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Jalanan motor beling rene tak tempeling. Dosa. Setul barengan Motor beling rene tak tempeling. Dosa. setul Jalanan motor beling sing kalah kaya maling. usah. Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku yo sana anak. Iki konsepe piye ta? Ngene iki dalan ngene iki simile ora 17 lembar ora iso lho Kang iki konsepe piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Ini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Proborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten Heeh. kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye, Met? Kok ganti, Met? Sik, sik, sik. Gak apik. Jelasne, Met. Jelasne, Met. Suwi ra pedhok. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kalih Cak Komet kok wis ganti. Piye, Met? Ayo jawab, Met. Seneng bet sedangu mboten panggih Cak Komete api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus, Met. Diurus, Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki mboten.
Ojo ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Sabar. sesama seniman ya kaya dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau Nah, rukun. meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. kaya dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo Siap. percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, kaya tak takok. Wong iki biasane ngono ki ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah asli. kan Wes itu toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan ya. klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene Kowe rasa Jancuk. Syukur. Tane yo. Lek Ya metu. disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Yo tak antem iki Eh, kok. aja ya. Aku ora melu. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret-rene digorot-rot digorono. Ini iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktobernya apa? Kowe iki Ayo Met. nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku probori niki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok reken blecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho, Kon. Eh, Eh, kon iki opo? Lah basa Jawa Timuran nek nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten bekucuk tempuran. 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 Nah niku, Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Setok aku kok ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampe omong sampe diaturi tidak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngidul. Dikon rene lho arep ngopo? Mantuk. Tak kocak. Heeh sing baku Bakune mriko ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? Lho, Kok ngawur ora ngerti acarane Met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah? Iki ngono ora ngantenan. Apa ini sapa? Loh, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Oh, ngekarne. Tasya kurang, carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Oh. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora cuma mbangun konstruksi jembatan. Ah. Dong kono. Enggak. Lho, Kan kaya Bu Mujiatun sini piyayi Nganjuk. Oh, Dadi nggih. menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi Oke. gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Nggih. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Warahmah. Monggo badhe Tapi nyanyi piye? Robor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih, monggo. Apa, Nduk? Apa Tembange. itu? Victor. Oh dia lelaki, ya, ya. Itu La la la. la. tembang campur sari oleh Robor ini sembarang Boleh, bebas. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnan lho, Katresnan, Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Oh, Pak. Karenane lintang asmara Oh, betul. gitu. Oh, Pak. iya. Baik, Jadi iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Mbok sing Oh, ngapi Mati. lho Cak sampean Wong koyo ngono kok kaya Pak Diogut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Diogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok Pasangan Met. serasi. Kok jedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak. gitu. Ora benek ya Met ya. Ora Iki cetha, koyo ya. kanan kucing anggora. Heeh. Tembange Lintang Asmara. Lintang asmara. Oke, oke. Roll sik ya, Le. Ral. Roll. Laler nitok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Ora sak meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok, Dek. Lek sapu tangan. Malah nemen. Oh, Dik. Ayo. Iket Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya.
Sosok marahi. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo tar digandreng tar. Iya, iya. Sah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Adik. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa nih ta, Prap? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarake kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis sih mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, Nduk. ditatur, Met, ditatur. Adik arep Aku nguyu. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak tok kene tadi. Lah nek ndi? Mbok. Umume wong ayo. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna mungkin yo tombo susano. Rungokno ibu ya, Nak. Iya. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Bu, mi, bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake, Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Ya, Anake kon njaluk mie kowe kowe seneng. Pake. Lah iki- Victor ki mboke. Iki boe. Ya. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Apa gecek apa? Ngeruti rumah tangga ya. Kurang tinggi tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, lagi-lagi tor ya. Wong ayu. Jare ora dhuwur nadamu. Nadane, nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira, Met, omongnya, Met. La la la. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo, Jiwa iki. medun, medun. Ya ampun ya. Met, ampun. kowe dagelan banyol ya Mas ya. Aku nek karo ngono iki tak Komet iki kurang adik ajar. dhewe. Adik ya, Adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Napa? Ndase. Ora cetha. Ya. Ngerapatine kok yo. Wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor, tor. Apa? Iki apa tor getar-getar tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Iki Mas, HP tuku kacang aku. lah mbok kira apa? Kira apa? Kira bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Mlaku. Melek to. Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to, Met? Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal seno. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Aja ditekat lho, aja ditekat lho. saking romantise. Yo, lintang Asmoro. Dados. Buat Pak Gut dan rekanmu, Pak Yosi. Oke, lintang Asmoro. Juga buat apa Wahyu, Surundalu.
Awas. Siang Pantoro Ratri Koleleng manis sing ati Weh cengkok lho. Sayangmu bisa aduweni marang Angin putih. Ayo Bayani. Sandak kali gocine asik. Lintang asmara. Bojo dulur-dulur Mojokerto semuanya. Ono Victor. Ono wong ayu Probolini. Wong bagus. Awas. Nyoba apa iya Bekucuk Tempuran Soko Mojokerto Kidung Manggala Yo Cuco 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 Yang ada kilometer. Wes demen ta? Kon mulai. Bayane. Balenjani. Oke, Bang Yosi. Thank you, Bang Yosi. Oncat Sokorogo Tresno Oke, terima kasih. Mbak Yosi, terima kasih ya Mbak. Wah, konco-konco malih. Konco-konco iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang kabeh. Aku bareng melu padang ya. Ndro, kowe teko kono. Terus lentroku. Kewong delok sing omahe adoh. Ndro.
Dro, Rata lho. sing omahe adoh jilbaban kaya ngono ya omahe adoh. Kayak bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika peparing saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Yosi. Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak ta, aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tau? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Ya gak oleh Met, muring-muring. Sek turah Nesu. loro, Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama dina-dina sudah cukup. Lah kok apik entekno sisane. Ini pemerataan. Iya lah ya makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. Betul. Sama rata. Los sama lah kadak. Ora masalah. Pemerataan Kowe ngono lho. kurang. Padha lho, Kowe Cak, yo Met. njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Asaku. Pak Eh, aku. gelem lah. Ya gelem lho. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono Wis kaya. urung. Nggih. Oke, Prabarini. Siap. Menika tetep Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing urung nembang cah loro ki sapa? Mbak Prabarini. Sing loro. Iya, Dea. Ana Dea karo Mbak Alin. Ellen. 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 Ellen kali Dea. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik, Ayo, sik. cantik. Kene. Kene cantik tak olehno Victor Heeh, cantik. heeh. Kene, wangun nomor bawa sisa kene iki. Heeh. Monggo. Jan rumasaku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Iki dia. Iya yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak waton kecandak. Nduk Prabarini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Wong Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku pareng. Lah. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Prabarini kali Victor, ya. Lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, oh. Oke. Mampian mayun paman. Tor, iso nembang iki gak, Tor? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Aku. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Wis kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng kabeh kene aku. sekelan kene kok kaya tekek ape menek wit. Ya. Suara Suarane. Piye? Pak Rudi. Anu Victor mumbul. Yo. Aku engklek. ngenyek we, ngenyek we. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi Gende Aja mengalah. belambiangan. Yo. Piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngene yo, Met, yo pancen ngepasne yo mlayu, Met yo. Iya. Aja Palane kaya dhewe, ngono, Met. aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Ora ora ning wong lanang Luwes. yo, Met yo. Apa? Ora ning wong lanang yo, Met yo. Ayo dia rasa jengleng, sing jengleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jegleng ora, Met? Rambyai.
ping pindho. Aja kalah, Met. Aja kalah, Met. Ayo, Met. Ayo, mari. Bal. Kowe piye karo eklek, Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye, Met? telu met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Aja kalah, Met. Yo! Enyek. 16. Sing 16, ayo. Ayo ora usah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Met? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cah. Ya. Nek iki kita ra iso yakin. Ha piye? Bianyu wangi Yo met. Aja kalah, Met. Munyer lho met. Ayo, Met, aja kalah, Met. Aja ngisirke bojone, Aja Met. sini-sini ki Sik lho. aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamatne to iki mau. Urung. Genano. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal, Sik. Pisan tapi ono Ora ngene. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Balen ono ta. Ben Bianyu komet cetha. wangi. Dadi yo iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki piye? Amare to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Kalah, Met iki. Ya ampun, aku kayak ditemplai laler. Aku malah kelingan kancaku kurmen. Menemben nek kate bales, pelan ae sik Oh, gak meninggal, oh. Dik. Sik milih sing ndek. Noto kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono kuwi. Karep ape nyaduk geger, Met. Kene. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo, jajal. Bianyu wangi. Ya. Dek kan satu. Heeh. Ini lah versi ini sih. Heeh. Ayo, aja kalah, Met. Apa, Met? Malah kayak kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara Leran kidul alas angker Mbok sing ngono wong ambek anu banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya wong ki ekspresikan dhek dhewe. merasakan ngono Gak lho. apa-apa lah, Cak. Sampai niku Piye mau piye? Aku iki pikiranku wis teko dintin. Halusinasimu? Halusinasiku. Lek ger sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwat liwat belambian Senang susah tanah indah. Taman Sari Nusantara. Bener
Prabarini. Tembangnya gerajakan mediaturke dia karo Elin ya wong ayu. Kayak apa? Gerajakan Banyuwangi. Toh. Victor agak joget. Iki lho nduk tembangnya gerajakan Banyuwangi kayak apa aku Mas. Bagus Victor. Kelonjoran. Tinalak rumiyin, Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa ta kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabarini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah.
Bocah Sikile iki. gudi Pak Eman ya. Ya manut. Victor, iki lho panjen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu, wong kancane anakku kok. Malah ya. mbok ceblokno. Nggih, menika mekaten Cak Komen kalian Mas Lendro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan nggo gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa goro-goro. Piye met omong. Ro. Mas aku gak. Tapi sandale engko kon gawe aja nganti ora Oke, digawe. siap. Ya. Menika sing mbakku apa sing dadi lekase penjadi menika menika Pak Kasihati sak keluarga Sumarambah, Bu Mujiatun lan pinanganten nggih menika sing dikarke Mas Supriyadi kalian Mbak